Oke, Kantor Pandowo, Bu Wiwit, Rizky Anskara 25. Gadung
tak gondrong. Insya Allah, pokoknya Mbak Aan ki tinggal gesek di. Oh iya. Pokoknya agak Salim itu paham. Oh berarti bisa ditransfer juga loh mas. Salim. Oh kau duduk ngono kuwi jan. Salim. Oh, no. Satu-satu. Salim. No. Terima kasih. Aku mau. Makasih matur suwun. Sebaen men Mbak Aan, sukses selalu. Monggo. Jan-janiku nenek.
Mbak. Catul sembah nuwun omku Om Handoko. Budi Mariana Setiono 78 Sugeng Siang Mbak Sarah Mama.
Dede Damar Panji, Om Subrata Andara sedang siap. Thank you.
padetan sajrone ati. Sehat selalu omku, matur sembah nuwun. Cara kem. Cak Roh ini biasanya dungdat lho mbak. Iya, rapopo ini gue anu pemanasan. Kui langganannya Atria biasanya. Iya, Atria. Tersembah nih aku kan.
Iya dek, bablas nasi depan dek. Siap, Pak Haji Tomin, pripun? Iya. Nah, ngono lo tak tunggu-tunggu. Siap dek, sambal kemangi makanya di pari. Kulo nunggu lo Pak Haji Tomin, nggih sesuatu. Tak are wangi pati Wasno, matur sembahun. Ayo tukang balon yang mau nyawer boleh. Niki, lah kok terus nyucok-nyucok? Ini lho mbak, sini lho mbak Mono. Keluarga besar Boyolali, Pak Tukang di Kartono sembahun. Oh.
metu juga nggih, Bu. Ayo, Cak Man. Ya, manut aja. Yo entekan, yo entekan. Matur sembah nuwun. Heeh, ganti Cak Roheng ya, Kak. Urip ana kundang.
Sono. Ayo, rapat ke Pak Suryono. Koplo. Yeah. Dinta sih Mas Suryono. Ketresnan ning wirat moyo. Dinapite nek lara srihune. Wirat moyo putrane ro. Prapteng leno. Nganggo ambekan apa ora? Eh? Niki mau cak roke piye ngersake pecah 1000. Carohe nyuwun pecah 1000. Katresnane wirat moyo. Tapi sing lara sune. Senajan wekasane ro. Nopo meleh niki.